Teh in nang ndi kene menginteh ya sam walah in selira mong tak geleki takon ngenteni nang pinggir kene aku jek arep tuku paketan lah seliramu gak ngaton in teh ngantuk sam walah lembur ta in maksudnya lembur PR kira PR penak in PR penak sam gak kawitan gak angel ngono kawitan biasanya aku negara PR kawilan ngangeloin dong melu suwe penak karek tambah ser ini ganjang
Maring becik kudu triti ing panjerone aja dumeh yen lagi nodang kapenjan ngailing ono ning murine iku durung karuan alam donya waking serang sabar lan anane maramaka ditresnane kudu ning tersegi leraku mati ayo kancok sing prayet memarang samubarang najan katon prasaja ing yatine iku durung kanyatan merepati kudu titik jauh jerone kang piye kudu sabar marang dome aku patenono wae mas emani jembare ngono sih timbang aku pisah karo kowe cerit tangis mono panggonku kanggo tutup wengi sing atimu cerit tantune atiku iki mas ya ditempaiten mangas liramu sing bisa nambani Allah katir belum nangko pari dasan tresnamu jebul etokan sakno tolongano aku iki ala katir emah aja nganti aku bocati cacake yo cerit malah sono awak iki cek emah mas aku pengen kumpul kaya cah kuwi oh ya oh yes kok menangis temen hatimu mas Jodek tanpa dosa
golek ganti. balekno taline tresno Lah balekno piye? aja nganti